tandur lur. Iki jenenge arep tandur. Diawali karo ndaut jenenge. Ndaute njabuti winih pari sing arep dincepne, sing arep ditandur. Dadi sadurunge dincep-cepne kae jenenge iki ndaut. Oke. Di jabuti. Lah iki diawali karo cok bakal. Iki termasuk tradisi nguri-nguri budaya Jawi. Tinggalane nenek moyang iki. Aja salah tampa ya lur. Iki yo enek maksud lan tujuane. Enek filsafah lan filosofine. Takir gedang karo ndok karo kembang wujud syukur marang Gusti. Miwiti tandur halo guys. Nah, iki ceritane arep wiwit tandur atau mulai tandur. Sebagaimana adat orang Jawa, kalau mau nanam apapun itu harus diawali atau dimulai dengan tradisi atau budaya peninggalan nenek moyang. Ini harus diadakan upacara adat dulu agar nantinya kalau kita mau menanam apa-apa itu hasilnya dapat doa restu dari Yang Maha Kuasa. Tradisi orang Jawa wiwit tandur namanya. Iki jenenge Daud. Daud kuwi awal-awale arep tandur. Njabuti winih pari sing arep cep-cepne ning kono kae kok. Ning iki. Ning kene. Iki cep-cepne sik. Iki sambunge banyu. Di bagian ngatur banyu, di bagian jabuti winehe. Mas Agung tandur iki, Mas Agung sarapane urung wayahe sarapan.
Ger, Mbak. Kamu don. Nyemprot apa, Pak? Suket. Nanti jadi rasa disemprot suket teh. Tukoknya wedus ngono ya. Nah, tadi tukoknya wedus wedus colon neng goni suketan neng goni. Suwen neng nyemprot. Nah, anak lanang neng di turu. Gobret budal ngerabuk iki pawangulane, Om. Ngerabuk ning caruban. Di paculi diratakne iki guys senenge. Yen roto nek wis roto karek ngencepne parine.